Monggo Mas Gareng, Mas Farti, Mas Eti, Pak Rob, Pak RT, Tasikrang Setunggal. Sanalika dadi wareng sedih awak lemes kantong kempes weteng kluruk terus mules sirah mumet ati judet mikir ora duwit rumah tangga ancur bojo ucul kaya manuk mabur-mabur edan pancen edan weruh duit pribate dadi jlalatan lali marang kebeneran nuruti nafsune setan. Kabeh e padha dolanan
Onto kate aja turu sore sore. Kule gedung. Asale saka dia. Yen ora kepedhok. Areng ati aduk gelo. Kule gedung. Asale saka todiana. Yen ora pedhok. Iku bisa kedanan. Aja ngono mas. Aja ngono. Wale samur Encik Damsari tretek. Pak Waratonggo Encik Damsari dumawah tretek nggih. Gendeng apa iki gendeng bola joli
toto sing tegung ditoto sing raja gendeng jola joli kanggo kreasi. Ayo dek tarik la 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 apa kayu